Lapo ngono ki? Eh, lapo ngono ki? Lapo? Heh? Pentus kaya ngono kuwi. Heh? Oh, ok iki engko. Engko ok iki engko. Engko ok iki engko. Kakike iki lho. Ya Allah. Ya Allah. Njupuk apa? Njupuk apa? Hmm? Jal bene jejal. Bubuk apa ndek kakak lho? Kalau kakakmu bubuk lho sik an. Bubuk apa ndek kakak lho? Alah kaki Kakimu lho. Diomongi kok. Wih, diomongi kok. Diomongi kok. Kakimu ki lho. Napa? Bubuk oneh. Padha kakak kae lho. Aja meneng ae lho. Diomongi kok. Diomongi kok. Nyeblok iki engko. Ya. Oh, nyeblok tenan iki engko. Nyeblok. Nyeblok engko. Napa ngono iki? Ini gila napa lho? Ini gila napa? Napa ngono iki? Napa ngono iki? Penapa? Duh. Penapa ngono iki? Oh, penake. Penake, Bos. Penake, Bos. Penake. Yo ngalah. Bos. Yo ngalah. Delok no. Delok no, Bos. Penapa ngono iki, kakakmu ngorok lho kakakmu. Ho. Bene. Delok. Apa sing kok sawangi? Apa lho? Apa lho, Lek? Bene. Bene lho. Bene lho. Jangan meneng-meneng lho. Hah? Jangan meneng-meneng lho. Gitu. Jangan meneng-meneng lho, Bos. Bos. Lu bejai. Lu bejai sing kembang, Bos. Bos. Lu. Bejai, Bos. Hah? Isin, Bos. Bejai. Lu. Yuk.
Apa? Eh? Hmm. Apa ngono iki? Eh? Eh? Oh, boleh wi. Eh? Lo kakakmu yo sik bubuk kae. Kakakmu sik bubuk lo. Sakit mulute wingo. Mulutmu sakit wingo. Bos. Loh. Oh shit, jam 6 yo. Terus kan jam itu. Iya. Ceti tak piceti sama. Iya, iya. Mambingnya rati piceti ta mambingnya. Sik to ya. Oh. Ini. Nesu ne piye? Nesu. Nesu piye? Nesu piye? Nesu piye jajan? Nesu piye jajan? Nesu. Ya anak. Oh. Lesu. Kakak udah sekolah. Ya udah sekolah. Asisten nangis. Jaluk tulung kakakmu kae. Jaluk tulung kakakmu, yo. Yo, jaluk tulung kakak. Ben nyeblok iki engko. Ben nyeblok. Ben. Jaluk tulung kakak. Iya. Oh. Iya. Elek. Kalau kakakmu ning dhuwurmu lho. Lho kakakmu. Celukan. Kak tolong. Tolong Kak. Tolong. Tolong Kak. Tolong.